Kabeh ke. Sok kabeh. Apa po? Iya toki. Iya toki. Bengi. Ya dibayar ke Sungadi kok. Aku lah. Piye bose kok kowe awake segede dhewe kowe, bose kowe. Bobote sing gede sing dhewe kuwi lho bobote. Heeh. Dilongkas nganu kok Idul Adha kok. Iku lah keselak malahan. Nah, Oi ngomong. Ngomong.